Kulo nu anggere salat tuh wedi. Aku ora percaya ora urusan ditampa pangeran ta ora, cara aku wis keren. Zaman gini kok sujud, ya cara setan wis gak kuat. Roh sujude kita-kita wis gak kuat. Pas sujud roh bener lah, tapi setan roh penampilan wong sujud wis gak kuat. Masyhur setan ana sujud ku nangis. Hei Bani Adam, kowe kon sujud gelem sujud falakal jannah, kowe iku untuk jatah swarga. Aku kon sujud ra gelem, aku iku neraka. Nangis. Lho wis iso nangis no setan malah kula ngeluh Gusti sujud kula ditampa ta ora. Sesuk mending ngene. Gunane apa aku sujud nek gak ditampa? Lho wong kok ora ora gunane sujud neraka kowe. Wong kok ora ora gunane sujud. Jenenge khase manusa ya sujud iku sungkeman yang pangeran. Gara-gara maksa ditampa akhire ora ora gunane. Apa artine sujud nek ora eling pangeran? Kadang balik pidato, balik ora pati iso ngaji, barno ora wis. Paham maksudnya sak muni-munine ngono. Maksudnya wis ben ngomong ngono, tapi kita ora oleh di pendapat ngono iku. Apa artinya sholat kalau ndak khusyuk? Sholat jare ono artine. Diundang loro-loro jare ora gunane sholat. Sholat gunane eling pangeran, tapi atine ra eling, tetep ada ritual sing nunjukno kita takzim ning Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Bariku kabira walhamdulillah guys. Wis ra eling pangeran tenan. Tapi setan krungu kalimat iku miris. Itu gale wong Indonesia, masih ora pati loyal be Indonesia tapi sisi NKRI harga mati. Oh, iku wong Papua miris, wah ra kena dinyangi nak ngono. Senajan to sing muni ora pati paham, pokoke NKRI harga mati. Tapi wong sing krungu iku paling gak wah berarti sangat Indonesia. Paham ya? Ya kaya wong NU sing ora paham seketune sapi Nahdlatul Ulama apa wong wis mikir ya. Wah, mikir. Pemenang itu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah mikir ya. Cara setan mikir, wah ketune la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis tetep lumayan wis wis tak kandhani kok. Ya terus ngeten kula terangno ya. Wong wedok iku tetep duwe watak wong wedok. Kepingine iku disayang, dikasih. Iku kula balen wong wedok iku tetep nganti mati nggih mentale wong wedok niku disayang, dikasih. Jadi misalnya bojo duwe akeh ya kepengen diberi, dikasih, disayang. Itu oke benar dan itu dibenarkan Allah karena memang itu wataknya perempuan. Bahkan Allah ngendikan ciri dasar wong wedok awamay yunasya'u fil khilyah napa? Yunasya'u fil khilyah, orang yang didesain Allah yang orientasinya itu memang khilyah napa macak. Napa? Macak. Sementara wong lanang itu didesain pangeran ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Qawwamina bil qisti syuhada lillah. Lelaki itu didesain pangeran itu penanggung jawab kebenaran. Bahkan di antara sing disebut Allah itu penanggung kebenaran itu diulang beberapa kali, di antara yang disebut Allah itu walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Meskipun kebenaran yang ditanggung kaum lelaki itu kebenaran yang bahkan menyudutkan kita. Kebenaran yang merugikan kita, Allah itu merugikan. Kebenaran yang merugikan kita awil walidain atau merugikan dua orang tua kita. Walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Cirinya itu beda sekali, sehingga kalau satu cita-cita agama itu dikonfirmasi mbek cawe itu ora kasil. Sebab itu nak kowe ulama tenan kudu ana wektu nyayang bojo itu ya ada waktunya. Waktu kon temu padha wong lanang. Contoh paling gampang ya, contoh paling gampang. Saya itu punya teman Gus banyak, punya teman wong alim ya banyak. Iku wis koyok sepakat, pokoknya nak ketemu ora usah ngajak bojo. Mergo nak ngajak bojo iku wis jelas ya. Komentar bojone iku gendut. Iku piye ora njaga tubuh ya. Ngono sing kuru jare ra krumat. Ribet. Ngono kadang sing lanang katut. Napa? Padahal kita ini punya tema-tema besar menyangkut manhaj ngawal Islam. Misalnya begini ngawal Islam. Ada orang yang pakai teori sebab akibat. Misalnya gini, saya tuh sering berdebat sama Gus-Gus. Misalnya begini. Apike iku kowe di pondok gede apa cilik? Ini bakas antar wong alim. Apike iku ilmu kita manfaat ta ora? Apike iku kancanan fasik apa ora? Terus apike iku piye? Ya ono ulama sing gak tau kancanan ulama. Alasannya masalah kan. Aku nak ketemu podo kiai ini iku penyakitku tanafus. Tanafus itu memaksakan ketok pinter, memaksakan ketok pantes. Sementara aku nak ketemu wong bodoh, iku mulang didik. Sehingga kiai ketemu kiai sering ya ora pati apik. Mergo kompetisine tanafus. Api-apian ilmu, api-apian penampilan, api-api rumus. Akhirnya gak bener. Tapi ana ulama sing seneng ketemu wong bodoh, alasane kok aku nak ketemu wong bodoh, wong goblok ku dadi istibdad, memperbudak mereka. Sehingga aku bermental Fir'aun. Ini kan sudah jelimet, napa? Wong wedok wis ora tok, napa? Lah kadang wong lanang iku sering jagongan mbek wong apa? Wedok. Sampeyan tak critani, Sofyan As-Sauri ku nate ketemu konco-konco ulama. Imam Sufyan As-Sauri gurune Imam Syafi'i. Karena ketemu iku janjian, ketemu langsung kesemper Sufyan As-Sauri. Ketika ditanya, "Kenapa engkau kesemper?" "Ala tuhibbu an tatazayyana li wa atazayyanu laka." Bukankah kamu mempersiapkan ilmu supaya kamu pantas ngomong di depan saya? Saya juga mempersiapkan ilmu supaya pantas ngomong di depan kamu. Ternyata kita-kita ini podo-podo kawulane setan, kawulane riak, kawulane tasannu. Ini pertemuan kita yang terakhir. Tapi banyak juga ulama sing gak seneng ketemu wong melarat. Alasannya engko nang aku di mental istibdad, ngongkon-ngongkon, ngatur-ngatur kayak Fir'aun. Sehingga ulama itu banyak sekali dan itu khasnya wong lanang, gak mungkin wong wedok coba kasih. Jadi wong wedok yunasa, sehingga dawuh ulama, kejogeman percaya wong wedok maksudnya dalam konteks ada sesuatu yang kita ndak mungkin minta persetujuan wong wedok gak mungkin. Paham gini, ini penting kalau atur. Mereka beda, selerahnya itu beda. Di kalau ini malah jadi ulama dulu itu macam-macam. Nanti cara kula kiai mbek kiai itu kadang ya mbek tukaran. Mergo barokah rapati cocok itu. Terus mereka punya umat binaan masing-masing. Nah cocok misalnya yang pengurusan ya kompetisi kepemimpinan. Misalnya ora kepengurusan ya udah basa-basi gak jelas. Ya, makanya dari Sufyan Asauri, bukankah sebelum Anda ketemu saya mempersiapkan ilmu untuk ketemu saya juga demikian. Akhirnya aku mbek kowe iku mau podo-podo tazayun, pepaes-pepaesan, itu mentale wong itu. Makanya kita ini harus jaga, ya, harus jaga energi, jaga keikhlasan, jaga macam-macam. Kok tidak gampang, ngelola hidup ini nggak gampang. Ya, ngelola ini hidup. Tapi apapun tidak gampangnya, kalau sampai terus gak ngamal. Kalau nak gak ngamal, itu cita-cita besarin apa setan. Mlaku ning Allah itu cek pincang, cek picek, cek nggaut, pokoknya sementing melayu menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ada ulama itu cara pandang gini, dan ini Thoriqoh Syadziliyah. Kalau cerita nih, khasnya Thoriqoh Syadziliyah, aku ora tau nganggep kesalahan itu kesalahan. Kesalahan yang enggak maksiat maksud saya. Misalnya begini, gue misalnya wis sholat terus takbir, takbir maca Fatihah, maca surat, eling men duit, eling bathi kita ora, engko mulai jamu bojo ta ora. Atau misalnya kita jadi imam, eling makmumku setuju gak mbek wacaanku piye. Itu cara Syadziliyah gak salah blas. Oh, iku kabeh kesalahan dalam ibadah cara madzhab Syadzili iku gak salah. Alasan madzhab Syadzili masuk akal. Sampai beliau ngendikan gini. Qalilul amali. Nggih, qalilul apa? Amali. Ma'a syuhudil minnati khairun min kasiril amali ma'a syuhudit taksiri. Kulo jek apal makalah. Jadi amal yang sedikit dan kita matur nuwun be Allah yang luar biasa karena ditakdir melakukan amal itu. Iku luwih apik tinimbang ngamalmu akeh tapi selalu merasa salah. Alasannya madzhab Syadzili masuk akal begini. Kowe ditakdir sholat itu luar biasa ketika orang lain nggak ditakdir sholat. Kowe maca Quran luar biasa ketika orang lain menikmati perempuan yang haram, menikmati dugem, menikmati narkoba. Terus setelah kamu baca Quran khatam atau sholat khatam, aku wis sholat tapi saya eling Pangeran. Aku sholat mbok sah mbok ora. Aku sholat mbok ditampa Pangeran mbok ora. Berarti kamu itu tadoyuk bil ibadah. Nganggep ibadah itu problem dan itu cita-citanya setan. Yaitu nganggep ibadah itu problem. Makanya madzhab Syadziliyah itu pokoknya asal ibadah iku luwih apik timbang kowe memaksakan sempurna. Malah sebagian makalah luwih ekstrim meneh. Ru'yatut taksir fil ibadah nau'un minasyirki. Kowe melihat ibadah ana kurange iku bagian dari syirik cara Abul Hasan Asy'ari. Mergo kowe gak matur nuwun, wong sak kowe kok kepengin sempurna, iku wis keangkuhan. Jadi diwalik cara berpikir mazhab berapa? Syadzili. Makanya saya tuh punya cerita unik dalam hal ini. Mbah Nafi' itu putrane Mbah Dullah, Mbah Dullah Salam Haji. Sebelum beliau kapundhut 3 tahun kan sering nimbali saya. Bahkan beliau sering ngendikan, "Wis melok. Akhir tahun pisan-pisan lah mulang ning Matolek. Dan itu saya turuti. Mbah Nafa itu gen betul. Itu beliau cerita, aku dhisik iku pernah mbah sama saya. Kalau saya nimbali beliau itu pernah mbah. Aku dhisik iku kon mulang ning Sarang mbek Mbah Mun gak gelem. Mulai kon mulang mbek bapak gak gelem. Alasanku yang ngrasa rong alim rong bener. Akhirnya aku gelem mulang dikandani kiai, celuk. Ini cerita kiai-kiai wali. Kenapa kira gelem mulang? Kalau wedi salah bah. Nyongkone Mbah Nafek muni wedi salah iku tawaduk no. Buang. Lha apa kowe nabi dek wedi salah? Sing ora oleh salah iku nabi, ora nabi dek wedi salah, sombong. Jadi justru takut salah itu sudah sombong. Kowe ku sapa kok nganti wedi salah? Wong wedi ra wedi mesti terjadi. Ya ta ora? Lha wedi ra wedi kan mesti terjadi. Jadi wedi salah tok keangkuhan. Akhirnya terus mulang. Ya misalnya ke sholat, ya udah aku ke sholat, aku tidak ditompo. Wedi ra wedi sholatem piye? Raine sholatem ndak nganti. Misalnya ke semaan, wah menculote ya akeh. Pemenang sing nyemak wong awam mau mendelok pojok itu. Ya mesti ra ditompo mbek pangeran nak nuruti sempurna ya ta ora. Ayo al mutasikum bang duro harus mengkosor fal yuri tunggu kodho-kodho iku ya piye ora ro. Wong cara batini wa akhiri wal asri sing nyemak ya ora ro. Apa mana itu samsu kura itu nuju mengkatur itu jibalu siro bareng apa? Ida jati tomalu gua buat gendi sing cita sokoh ya. Ah lucu-lucu sumpah ngono. Wong sing nyemak mau delok pojok itu. Saya kulo sufa terus innaka idzal laminadz zalimin terus pojok-pojok itu. Mbok yo dongane khataman. Ngene kula dikonco hafid bocah lan nek donga barik lana ya Allah bijibdil Quran. Kok iso mau ngicipi dok, asline ora sempurna. Kadang aku ngerti nek gak sempurna. Artinya dunia ini tidak pernah sempurna. Jadi kalau balen malih, ciri khas mazhab Sadili itu adalah wong ora oleh ngrasa salah. Ya, Imam Sadili iku dhe murid alim jenenge Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi dhe murid alim jenenge Ibnu Athaillah As-Sakandari sing aran kitab menapa Hikam. Jadi cerminan mazhab Sadili ya apa yang ada di kitab menapa Hikam. Nah, Indonesia niku kesuwen dadi wong perasa karena wong timur. Salat semua kan salatku ditampa mbok ora. Nah, mazhab Sadili ki ngomong ngono diwahmu, sirik ki ngomong. Piye-piye setan mangkel, piye-piye ki wis sujud. Keren, pokoknya emang kalau setan itu keren. Allahu Akbar, Allah mbok takbirno. Setan wis mangkel. Wis ki pasti kowe eling utang lah. Bariku kowe sujud sungkeman ning pangeran. Pas iku padahal kowe ndonga ya Allah paring ora jabatan. Wis ngono lah setan delok kowe wis mangkel. Wah, semane zaman akhir ana wong sujud. Paham? Iku cara mazhab sinten Abdul Hasan apa? Asy-Syadzili. Piye-piye ke ditakdir sujud minnatun minallah, peparing sangka Allah. Kudu mbok sekseni. Mane qalilul amali ma'a syuhudil minnah minallah khairun min kasiril amali ma'a syuhudit taqsir. Iku cara mazhab sinten Abdul Hasan apa? Asyadi. Misale zaman ngene kok ana wong semaan Quran maca Quran. Ya mesti keliru-keliru ya jajal semaan cepet. Jajal wis sing hafid lah. Ora baru kalau dia dulu wala kuwi sing ngono kalau kan maca hadir. Dia blok ngoyo wala situ. Wah, dan ketika Furrahim Basil Hakim yo ora roh. Pokoke ngerti-ngerti wis. Wes ujug-ujug mayatikum bima immain. Iku tok sing fase sing kena dirungokno. Nunggu kalau yang rumah tapi di madro bego. Jeneng rumah menawa kala ala khulus. Bu ujug-ujug yo kok bar. Padahal dungane wa bikul li harfin per huruf. Sajane ora usah ngono, wa bikul li juz'in tok wae nek per hurufe wis melengkar yakin tak jamin wis. Ora ngenyek fakta kok. Meneh ngerti sing nyemak wong awam, sing nyemak delok pojok tok. Iya ta. Nah antar hafid malah konangan. Kita ndak pernah sempurna. Tapi piye-piye zaman akhir kita iso sukses mangkelo setan. Wong zaman gini kok ana wong sujud. Zaman gini kok ana wong sedekah. Zaman ngene kok ana wong maca Quran iku setan wis kalah. Dan kita kudu yakin iku minnah minallah peparing sangka. Jadi ibaratnya ngene lho. Misale aku ketemu Ruhin tak kei sego. Sego tok ra ana tempene. Terus Ruhin ketok mangan asik. Padahal ini jauh dari sempurna. Gak ana lauk pauke, gak ada lima sehat, apa empat sehat lima. Terus Ruhin mangane ketok seneng. Tentu aku seneng. Padha kita diparingi salat, bentuke salate kita sing diparingi Allah ya wis ngene iki. Eling utang, eling dhuwit, salate rapati bener. Tapi iku peparingi Allah. Ada banyak orang di luar kita yang sama sekali tidak sholat, ya sudah kita syukuri saja. Iku luwih apik timbang kowe memaksakan sempurna. Mergo kena memaksakan sempurna bar salat kowe ngeluh, ora kok bermuni alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadallah. Nah, kowe memaksakan sempurna, akhirnya tadayyuq bil ibadah, taharruz bil ibadah. Ibadah mbok anggap problem, ibadah mbok anggap muskilah, sesuatu sing menjengkelkan, sesuatu yang tidak mengenakkan. Akhirnya kowe nyifati ibadah iku problem. Lah iku ghayatus syaiton, iku cita-citane setan. Lalu dari Imam Syafi'i itu gak ada ibadah kok maksa ikhlas. Dari Imam Syafi'i ora usah maksa ikhlas. Piye-piye kowe nak maksa ikhlas akhirnya ora iso nglakoni. Nak gak iso nglakoni akhirnya kene ninggal ngamal. Lah ninggal ngamal itu cita-cita terbesar setan. Mulane cara ulama riyen ngendikan siru ilallah urjan wa makasiro. Kowe sowan ning Allah wis pincang-pincang lah, deglek-deglek lah, tapi kowe wis bener menuju ke Allah Subhanahu wa taala. Jadi ibaratnya kowe ditimbali Allah, "Ruhin rene." Urung adus ya moro, pincang ya moro, rong siap piye wis khase ditimbali iku moro. Aja kok aku tapi urung adus, urung toto-toto, urung salim, memaksakan sempurna. Iya nak kesampaian ora. Ya, jadi mulane aku tak kenang iku dawuh Pak Nafek. Aku iku mari gelem mulang iku. Barang gak gelem mulang, aku tak kenang tenan dawuh beliau. Mana saiki wis kapundhut. Lah terus piye? Nek aku wedi salah piye? Terus kula mboten wani mulang. Terus kowe kepengin bener, nggih. Lah kowe kok pengen bener, bangune Nabi to. Cara kula setuju, sapa sih sing ora salah ya? Kowe ngrumat bojo bener ta salah? Salah, ngrumat anak ya salah. Nekani hak guru ya salah. Siapa? Di mana saja kita ini potensinya hanya terus kowe ora nglakoni. Kepengin sempurna tok sudah keangkuhan. Kowe iku sapa kok kepengin sempurna? Bangun ada sholat was-was takbir bulan baleni ganti nyampeni wong bahas malah. Eh? Ada kepengen Allahu Akbar aku rong hadir baleni. Allahu Akbar aku rong hadir. Bangune Pangeran butuh hadirem tapi piye hadir-hadir Pangeran ora piye-piye. Lah jare kancaku nak ana was-was, "Wangsamu Pangeran merhatekno salatmu piye dibarno." Ada was-was barang. Ora usah was-was Pangeran. Wis takbir Allahu Akbar. Paling gak ning atimu ngene, Gusti secara fakta nak jenengan Allahu Akbar. Soal hati kula salah, wong kula mawon ben salah lah. Anu kula nek salat tuh Bu Edi. So, aku ora percaya ora urusan ditampa Pangeran to, cara aku wis keren. Zaman gini kok sujud, cara setan wis kaku ati. Roh sujude kita-kita wis kaku ati. Pas sujud roh bener lah, tapi setan roh penampilan wong sujud wis kaku ati. Masyhur setan ana sujud ku nangis. "Hei Bani Adam, kowe kon sujud gelem sujud falakal jannah, kowe iku untuk jatah swarga. Aku kon sujud ra gelem, aku iku neraka." Nangis. Lho wis iso nangis no setan malah kula ngono, "Gusti, sujud kula ditampa ta ora?" Sesuk muni ngene. "Gunane apa aku sujud nek gak ditampa?" Lho wong kok ora roh gunane sujud neraka kowe, wong kok ora roh gunane sujud. Jenenge khase manusa ya sujud iku sungkeman yang Pangeran. Gara-gara maksa ditampa akhirnya ora roh gunane. Apa artine sujud nek ora eling Pangeran? Ini kadang balik pidato, balik ora pati iso ngaji, barno ora wis. Paham maksudnya aku muni-munine ngono. Maksudnya wis ben ngomong ngono, tapi kita ora oleh di pendapat ngono iku. Apa artinya sholat kalau tidak khusyuk? Sholat ora ono artine. Diundang loro-loro ora ono gunane sholat. Sholat gunane ya eling Pangeran, tapi atine ra eling, tetep ada ritual sing nunjukno kita takzim ning Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Bariku kabira walhamdulillah guys. Wis ra eling Pangeran tenan. Tapi setan krungu kalimat iku miris. Itu gale wong Indonesia, masih ora pati loyal mbek Indonesia tapi sisi NKRI harga mati. Oh, iku wong Papua miris, wah ra kena dinyangi nak ngono. Senajan to sing muni ora pati paham pokoke NKRI harga mati. Tapi wong sing krungu iku paling gak wah berarti sangat Indonesia. Paham ya? Ya kaya wong NU sing ora paham seketune sapi Nahdlatul Ulama apa wong wis mikir ya. Wis mikir. Pemenang itu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah mikir ya. Cara setan, wah ketune la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis tetep lumayan wis wis tak kandhani. Dadi penting wis pokoke. Paham ya, jadi wong kepengin sempurna kuwi satu kesalahan. Kayak kepengin sempurna tok itu sudah satu kesalahan, satu keangkuhan. Lane hikamu di antara munajate mbek pangeran ngeten. Ilahi kaifa la tahsunu ahwali. Teng harokate kitab kula la tahsunu. Ilahi kaifa la tahsunu ahwali wa bika qomat. Ya Allah, bagaimana perilaku saya ini tidak baik. Toh awal-awal perilaku ini Engkau yang memberikan. Kowe iso salat iku kersane Allah. Kowe iso maca Quran ya kersane Allah. Saiki kita ngaji ya kersane Allah. Kok ora apik piye wong kita salat itu dikersane Allah. Bar kuwi iku mau kowe mau ngeluh ditampa ta. Ditampa ora iku hazzun nafsi, blok goblok. Kowe kepengen ditampa iku ujung-ujunge mlebu swarga kan iya ta. Terus kepengen ngeloni widadari, ya kelakuane mak ngono iku to. Lah lha opo kepengen ditampa ujung-ujunge mau kepengen mlebu swarga ngeloni widadari, ki ora butuh ngeloni widadari apa porno aksi iku. Porno aksi apa pornografi sampeyan kowe-kowe bareng. Lah nek kowe pancen kawulane Allah tenan kon sujud ya sujud, piye simbol ketundukan ning Allah Subhanahu wa taala, fasjudu lillahi wa'budu. Matur nuwun Gusti, jenengan menekdir kula sujud. Wes ngono tok. Kok sam mikir ditampa ta ora ditampa. Kula mboten nate terlintas. Mulane kula mboten nate donga, ya Allah, salat kula jenengan tampa. Cara kula tuh keangkuhan. Kula lho pikiran kula. Lah aku ora kaya aku ya gak apa-apa jenenge ora pati mikir, paham ya. Maksudnya ora kok tak sahno pendapatmu, pendapate wong ora tau mikir. Saya aku takok, kowe kepengin salatem ditampa, nak utek-utek kaya kowe jajal pikirane. Ya jawab. Bro swarga terus ape wopo jajal kenane swarga aku takok. Pak mergo jarone widadari. Kowe kok mulai. Iku mergo kowe kapok di bojo elek ning donya to dadi. Tapi nak kowe pancen kawulane Allah tenan wis fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ciri utama ubudiyah ku sungkeman ning Allah Subhanahu wa taala. Fasjudu lillahi wa'budu. Wis ditakdir sujud luar biasa, warka'u ma'ar raki'in. Wis matur nuwun ya Allah jenengan nedir kula sujud. Iku jenenge qalilul amali ma'a syuhudil minnah minallah khairun min kasiril amali ma'a ru'yatit taqsir. Dadi wong ibadah sithik lah tapi yakin nek iku rahmate Allah. Sak kula mawon jenengan takdir salat Gusti. Sak kula mawon jenengan takdir maca Quran sing afdole kaya begitu. Saiki kitab paling afdal iku Quran. Diturunno Jibril, dipanitiani 70.000 malaikat ya. Sak kula mawon jenengan takdir maca Quran. Ki rasa mikir, aku maca Quran sayang ra paham. Sing darani ki paham ya sapa? Paham. Aku maca Quran sayang gak hadir ra iso nangis. Sing darani kowe hadir ya sapa? Bangunane ki Abdul Qadir Jilani apa kok pengen sempurna. Aku paham Quran tapi ra ro maknane wis ro. Cangkeman. Ya sudah begitu. Pokoke kabeh sing ila wa siru ila wa urjan wa makasira. Wis kowe iku mlaku ning Allah, pincang-pincang lah, pecah-pecah lah, manane dengan segala keterbatasan kita. Pokoke butuhe ku ila wa fillah walil lah.